Wa khairul ayami ma tahruju fihi minat dunya ilallahi mu'minan bihi. Wa khairul ayami lan utai luweh baguse piro-piro dino ma iku perkara tahruju kang metu sira fihi ing dalem yaum minat dunya sanging dunya ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala bil mauti kelawan mati olehmu metu teko dunya mau mukminan hale wong kang iman billahi kelawan Gusti Allah. Sayyidina Ali kemudian ngendikan sak bagus-baguse dina iku dina sing awakmu mati nek dina mau dalam keadaan iman kepada napa Allah. Gak katik ndelok dinane ora mati dina Jumat lah, sing penting nek awakmu mati dalam keadaan iman ya wis. Ya wis iku dina paling apik kanggo napa Pak? Mati. Oh nek ora dimodel ngene ngelu awak dhewe. Awak dhewe sekene tahajud ngimami apa jenenge salat tasbih wayah malam selikur telu likur selawe pitu likur soalnya malam ganjil tok malam genep ora nggasan Lailatul Qadar soale. Jadi moro-moro mati-matine dina Rebo utawa dina napa? Dadak ana apa? Tukang masang togel mati ini dino Jumat. Wah, awak dewe lah di apa? Nek cara wong sarang awak dewe dicamah karo napa? Karo tangga-tangga nih. Wah, iki berarti apik sing gene masang togel iki mati ini dino Jumat. Wah, repot nek ngene. Jadi mulane ya agak sedikit rondok bernafas lega kita dengan dawuh Sayyidina Ali cara gak mati dino Jumat iki wis. Wis cara Sayyidina Ali pokoknya mati dalam keadaan apa i iman bohopo dina bohopo dina nih kan terus patok bangkrong dawe Sayyidina Ibnu Abbas wah repot awak dhewe ngene mati dina Kamis ora dina Jumat ya apa wa qala sa'ir lan ngendika sapa sa'ir mim bahril basiti sangking bahar basit mustafilun fa'ilun mustafilun napa fa fa'ilun iki sampean lakono dhewe. Ama tarok. Ana to ora ningali sapa sira. Kaifa hale kaya apa tingkah yubli ngrusakaken na ing kita aljadidani apa perkara kang anyar luru. Jadidan iki mesti alailuan nahar. Jadi al-jadidani apa perkara kang anyar luru, yakni wengi lan rino. Fa inna autonaha. Allah wa nahnu. Hale utahe kita iku nal abu dolanan kita misirin ing dalam tingkah samar wa iklanil lan tingkah ngedeng. Latar kananna ojo tondong temen sapa sira ilat dunya maring dunya wa zukhru fiha. Lan pepae sehat dunia fa inna autana mongkos dune piro-piro panggonane dunia laisat iku ora ono apa autonuha bi autonin iku kelawan panggonan tetep wakmalan becik ngamalo sopo siro li nafsika krono awak dewi siro mingkoblil mamati sangking sak durungi mati fala tegrur mongko ojo bujuk ka ing sira kasratu ashabin apa akeh pira-pira kanca wa ikhwanin lan pira-pira dulur. Jadi dalam sebuah syair dikatakan bahwa amata kaifa yublinal jadidain wa nahnu nal abisirin wa iklan. Apa toh awakmu ora ngenangen nek awak dhewe iku rusak mergo lewate perkara sing anyar loro. Yaitu rusak apa lewati siang dan apa malam. Artinya awak dewi itu sering apa tidak sadar dengan berjalannya apa waktu. Sesok apa isuk meneh, dalu meneh, sesok isuk maneh, wae selapan maneh, sesok wae selapan maneh. Tapi sadari sampean kan kok ngono tok. Ora sadar nek umure tambah suwe tambah napa? Tambah akeh wis mendekati habis napa? Kontrak di dunyo ni. Tapi tetep ae nal abu fisirin
wa iklanin. Artinya tetap aja awak dewi ini guna apa? Ngelakoni perkara sing dianggap laab. Laab itu ku set perkara sing gak ono apa? Fa faidai. Latar kanan na ilat dunia wa zukhrufiha fa inna autonaha laisat bi autonin. Jadi jangan kamu merasa nyaman atau condong dengan dunia karena dunia itu bukan tempat yang abadi, bukan tempat yang apa kekal, karena dunia itu cuma nopo lewat ngono tok ae. Wa mal li nafsika min qablil mawat, malah ake ono ngamalmu sak durunge nopo ma mati, fala taghrurka kasratu ashabin wa ikhwanin, ojo nopo terlena dengan banyaknya teman, banyaknya nopo saudara. Karena kasratul ashabi wal ikhwan itu malah dadekno awak dhewe napa keset oleh napa ngibadah. Akeh kanca ora nyapa sungkan. Iya ta? Ketemu kancane mok nyapa tok sungkan, jagungan dilu. Gang apa 100 meter ketemu maneh kancane anu maneh jagungan napa no, mak entek umurmu nggo jagungan mergo kakehan napa no, kon kakehan kanca mulane fala taghrurka kasratu ashabin wa ikhwanin wa kasratu atba'in. Nek cara saiki ditambahi ngono pengikutmu napa no, akeh itu la taghrurka ojo sampe napa no, kebujuk. Ini kebujuk kakul pengikut follower sing napa akeh repot. Akhire yo timbulnya wah ngerasa geng dhewe akhire napa? Itu tadi. Akhire terlena, akhire ngibadah yo napa ku kurang. Gitu. Oleh Imam Nawawi ku nek duwe tamu, tamune suwe gak mulai, mulai. Sedikit kitab mulai jak mutolaah napa ba bareng. Aku kok nuruti jagungan karo awakmu ngentekno umur ra mutolaah. Mutolaah sakjane sing ngetepak lak ngono. Tapi yo ya itu tadi. Karena khairul umur itu ausatu. Ayo tetep dijagongi. Kira-kira kok wis wayahe anu gak anu ya wis demi ora usah kei napa? Ora usah kei sugatan wa maneh bendang mulai. Jadi fala taghrur ka kasratul ashab wal ikhwan, karena justru kasratul ashab wal ikhwan ini yang dadekno kita sibuk sehingga kita kurang persiapan untuk menyambut napa kematian. Guru-guru mau kakean konco, kakean napa? Kakean